Cagan. Anjir kurki ini nek ora ana tipake nang mesti ndelik jeneng kene. Ning kali kene. Berinto wedi kok ora pas ndisul menang-menang. Lah iki mesti cas gebuk. Hah? Nek cas cilik umbung-umbunge ngendi mu kok? Nek cas cilik ono cuma turu dalan kan. Ora wani sing di mbon nak kono. Nek cajili awet wong nggone dhewe mah terus mung bengono tok kan. Wis entri karyane yo ndur. Lah kae sing nyamu cah ngendine no? Tipe mah digon mukono tok, Din. Jadi maksudnya mandeknya kono tok. Ini pas urung playu jeneng kene.